Kotol mengko paman Harya Simping wonten dawuh timbalan Gusti. Ora lewat puja pengestune wong kaya ingsun tampanana kula tampi. Kula pundi ndadosken jejimat sinuwun. Paman kula dadi pangestu tampanana kula tampi tangan kalih dados rejeki ingkang mumbul ngoten. Syukur paman, bojomu nang endi? Ya bojone nyong nang endi mriki yo. Apa wis minggat yo? Ana wis nang kene Kestari njogo kok bisa lolos ka. Tase wonten winjeng ngoten Den. Ya serada dibaya pengopo paman dene. Majapahit wis tak cekel dening aku paman. Syukur alhamdulillah Den. Jenengan dados Nalendra Agung sing kondang makontar-kantar. Jane sing dadi patih niku kula Pak. Niku ning sayange nyong ora deng nulis tok iki. Kenang apa sliramu ora bisa nulis? Ya mergone bapak kuwi ta. Ana wong ape sekolah kon ngarengan gundel. Gudele Sradamoda didol pas nyong bungker ra sekolah. Tak paksa-paksa aku umur 11 tahun nang mlebu. Jelas aku sekolah gurune mati. Nah, wis aku. Tutuk anggere aja napa rekas aku ora deng nulis mo. Ana BAD, BKL, kira. Nyong miyas sidik maning ape oleh ngramale kedel metune kadal. Ya kuwi akeh sing ngarane wong pinter nulis mergone porkas. Nyong anggere ape dadi wong sugih miyen jan miyen. Batir urung numpak peik mesti nyong sidang soalnya apa? Oh. Sing arane kupon kuwi selawe isih nambah. Aku anut karo geblek penjolan. Wong di rekodaya montor wirawiri. Gara-gara aku ape ore karo wong ngarun kowe. Paman aja glendang-glendang iki Majapahit wis aman. Nggih, syukur jan Majapahit menaman mboten wonten alangan setunggal napa. Kocapo kang semanten jawi wonten sipating tamu. Tamu kocapo pager jurang, pager bumi. Kaliah maksata mangke karo. Pangling kaya adiku pager jurang, pager bumi. Kula Kang Mas. Aduh. Suara ketemu di pager jurang pun Kakang wis dadi Nalendra Agung Majapahit. Aduh pager bumi adikku wong bagus pun Kakang wis uwil ganjaran dadi Nalendra Agung Yai. Ana wigati apa Yai teka menyang ing Majapahit tanpa tinimbalan di? Lah niki ngeten Kang Mas. Ature Kanjeng Ibu kula mireng tambang rawat-rawat jaring bakul kang sinambi wara. Dene panjenengan niku dados Nalendra Agung. Pompong dados Nalendra kula nyuwun sewu nyuwun pedamelan kados pundi kemawon monggo dipun paringi pedamelan apa Kang Mas? Paman helm ana pegawean lowongan apa paman? Mboten wonten pun tutup niki. Bangsane Temenggung mboten.
Demang nggih wonten malih. Pun tutup sedaya. Gel-gele sing wonten sewongan gel tukang satang ngoten Den. Tukang satang paman. Nggih. Kene di ana pegawean mung tukang satang apa Hadi bisa nglakoni. Kula purun Kang Mas. Kula purun Kang Mas senajan tukang satang utawa labui. Ora mrino sliramu Yayi. Mboten Kang Mas, tetep kula badhe lampahi tukang satang. Kula badhe tapi pegawean kula Kang Mas. Naksawan kaya ponakanku dhewe pager jurang. Kula wonten dawuh paman. Paman layang seto dalah paman layang gumitir. Ana pari gawe apa sliramu Nger? Nganti playumu kaya Ambekan megap kawas keringet kaya botor. Waduh Kang. lampah kula menika apes paman. Apes ning apa? Kula jane padhes pedamelan ngersane Kang Mas kula Raden Kudawijaya. Tapi pedamelan menapa kemawon sampun boten wonten. Ingkang wonten tukang satang lajeng kadawahan kula dados tukang satang paman. Aduh. Yer pun paman basi nglakoni. Aja kaya kowe yer. Yen mengkono aku nyebut ora nrimo rasane karo Kudawijaya Ratu Majapahit. Kowe wong menengo bae. Aja melu cawe-cawe. Aku sing ora nrimo patine Kudawijaya nang tanganku Kudawijaya. Aja tak dosa kowe. Iki kowe kenal ora? Nah, kula niku dipun tepuk. Niki kadangenen Dewi Anjasmara. Nah, berarti aku ngundang mono kepiye paman? ya paman.
Paman Layang Seta karo Paman Layang Kumitir. Nah, Nyuwun pangapunten Paman Layang Seta Layang Kumitir, kula menika dereng paham. Kula niku dereng dong sanget Paman. wis ora dadi ngopo, Nger? Kudawijaya kowe dadi ratu, aku kaya trima Legawaning ati. Kaya sliramu ora ana saritra kang dadi Nalendragung kejaba sliramu Nger Kudawijaya. ponakanku ya pancen ya awakku. Kawula Tapi ngene, Nger. Sak sliramu kepilih Nalendragung ana ing Majapahit wis ngerti tapel wates batas-batase daerah ing Majapahit. malah kula dereng. Nah, yen arep ngerti melu karo pun paman, jajah ngetan tekan ngendi, ngidul tekan iki kulon lor lan sak panunggale tekan ngendi. Mengko yen jajah desa Melangkoring Galak paningal ngayam alas. Kaya-kaya sliramu ngerti jajahan ki wong Majapahit ki semene ambane. Kula babar pindhah mboten ngertos Kanjeng Paman. Den, Apa Paman? aja gelem Den, menan aja gelem. Wong-wong kuwi ndelok lagak lantune wong. Wong sing arep sembrono lan ora sembrono iku ketara. Wong-wong ratu kono didecak mono-mene aja gelem, Dek, aja gelem. Wong nyong sing ngarani wong andhape ora kerengges omongan kaya kae. Omongan kuwi yen manis kuwi dadi ora bener, kaya kuwi. Ya mbokan bener Paman. Aja bokan, Dek, aja. Aja gelem, Dek. Ora Paman men ngerti jajane wong Majapahit. Oh, yen ana kedadian kula mboten melu-melu temenan. Ayo, Nger. Melu pun paman, Nger. Yen ngerti batese wong Majapahit ngetan tekan ngendi, ngulon tekan ngendi, iku sing jenenge ratu. Iku sing kawulane wong Majapahit ngerti dene jajahane luase ombone sepiro. Pangandikanipun Kanjeng Paman kula gemi. Ayo, Nger. Aja kesuwen, Nger. Sampeyan ora tak gondeli sing tanggung jawab sapa ki? Lah sing tanggung jawab Kang Mas Layang Seta ora bisa. Sampeyan adine ape ana kedadian apa bae sampeyan lak cekel. Ora ngerti paman, ora ngerti. Iki ana sajining prau, Nger. Kowe ngarep aku sing mburi. Minangka aku sing nyekeli kudine. Yen kaya mekaten monggo kula lampahi Paman. Segara wetan tekan endi? Segara kidul tekan endi, Nger? Kawula Kacapukan semanten boten to. Layang Seta tumindak lesnaming tumindak culika. Sareng wonten ing tengahing samudra prau diuncal. Mangkon Raden Kudawijaya kecemplung ing samudra ya.
tanpa dadi siram. Ana napa maneh iki ing Majapahit? Geger kulumintu ganti ginanti. Iki sing jenenge perkara gedhe mangka si Kudawijaya dadi Nalendragung. Lah kono wong sing sembrono. Layang Seta karo layang Kumitir lah wong Nalendra kok digeboraken ing Samudra Laya. Iki sing bakal tetulung Kyai Tunggul Manik kaya kuwi. Mangono kocap Kyai Tunggul Manik Sekti Mandraguna memba sawijining sadina kaping 7. Kocap memba dadi boyo putih. Mangkono membane Kyai Tunggul Manik memba dadi boyo putih. Kocap sing jenenge Kudawijaya kauncal-uncalaken wonten ing Gilik Toya. Bawa rasa wong pinter ngomong, iki Gusti Mona ing Majapahit Ana ing samudraya tulungono. Kocap sing trengginas trampil. Sinten to ingkang miyak wonten ing pinggiring samudra boten kadya? Kuda rarangin ingkang semanten badhe kelari Kang Masih Damar Wulan. Kang semanten sumerep anggenipun wonten tiyang kaunggul-unggulaken sipating boyo. Kajeng kacandhaka. Kaya untung ketemu marang aku. Lah yen aku ora mirsani babagan kaya ngene kaya ngapa lebur tumbur tanpa dadi kulup bocah bagus. Kocap kang semanten anyurepi ana kawan dalem. Walang kekek walange kadung.
iki ora ana duit recehan. Ora recehan ya diluwang ngapura 1000 apa 5000. Kiye paman Tampanono. Mriki Den usang wangsul kuwi nembu sinden. Wis sejuta kuwi sinden 500-an wis pas. Bukan kok Pak Mas dia arep melas karo nyong imbu pira-pira nyoyo gelem. Aja ngesin-esinake paman. Ayo ra isin wong ngomong bingung. Jenengan kok kula rada panggeling niku sinten Den? Yen sliramu mesti ora ngerti marang aku. Aku iki Raden Kudorarangin. Kudorarangin Sing bakal keping ketemu karo Kang Masku Raden Damarwulan, ya Damar Sesongko. Saman brayahe kathah ngoten. Iya. Kang sepisan Kang Mas Damarwulan kaping guru Kang Mas Kudo Taliwarsa. Lah kaping telone aku Kudorarangin paman. Lah iki sapa paman? Duh, iki pendoro kula Den. Mun dados ratu aku geburake nang segara. Sing geburake sapa paman? Sing geburake layang seto kaya layang kumiter ngoten. Kurang ajar pancen. Utang pati nyaur pati, utang loro nyaur loro. Doya. Ingsun Raden Kudorarangin. Kudorarangin. Pernah apa karo si Kudawijaya? Ora sanak ora kadang tapi yen mati melu kelangan. Sliramu kaya kejem temen karo sedulur dhewe. Apa Bang? Utang loro nyaur loro tang pati nyaur pati. Apa? Angger mlayu melompat aku gonge kliwat. Kados pundi Kanjeng Paman Kudorarangin aduh berkah pangestu menggir. Pun paman besok
nguntapaken sawijining layang seta dalah layang gumitir. Wis ambyur ana ing Samudraya dadi salah kedaden, Nger. Syukur bejo sewu paman. Ya wong salah kuwi salah kuwi. Wong bener ketenger wong salah. Ya pancen wong tumindak ala kuwi bakal ngunduh kowe pakarti. Nah, wong ora nandur kon panen kurang andel. Wong panen kudu nandur. Lah wong ora tae iki kok nandur panen apane ora. Mulane kowe sinau bener paman. Takoni bolo-bolo. Apa nyong tau sembrono ora tau lah. Miyen ta iki nyong dadi preman miyen ra. Ya kok aja gara-gara kasno kuwi nyong ora dadi preman. Ning kane ngoyapan mono sing ora njaluk cilik aku. Asih mending daru wis dhewe mangan bae beas-beas. Wari lontong karo mie wis ndedeg kuwi. Seje panjenengan kuwi dhewe-dhewe. Ana sing urung mangan wis mindho ya ana. Yekti ingkang semanten pancen kula tujuane kados ngeten paman monggo sesarengan ngabragil. Andramena kembul bujana paman. Ayo nggir pun paman ndherekaken karo hadi. Angger Muga-muga dadi Nalendra ora ana halangan swijapa. monggo kula ndherekaken Kanjeng Paman. Ayo nggir pun paman lho. Sing ngarani wong pas kuwi. Angger ora melek ora pas. Aku kok ngalem aku wengi iku tarmono kok melek iki. Barang ragi menjat entar mono ora ngantuk iki. Apa kuwatir? Biasane arep blosot kendang kuwi ya wis ora ana abane lah kok ngalem. Make engko tambah iki 75. Karo kasno kok tambahi 100. Tapi utang. Bolo Rambatan Siti genting tan nonton pedotan dari tiang wayang ndek nyarang ndek nyambung sahaning titiwanci sampun jam sekawan lebih sedaya kaum ulama badhe netapaken salat subuh kula pun ombyongi sak rombongan dumateng Bapak Masdi sak keluarga kawula sak rombongan nyuwun agunging paksami mbok bilih wonten Lintu atur kula sedaya nyuwun agunging pangapunten. Ing wusana wae topik walidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sinden ronggeng-ronggeng isi padha melek iki. Sing isih melek ronggeng kergen. Saiki ronggeng Tegal Sari digawa wong apa? Kendhok-kendhokake aku njaluk.
Bayar. Kowe anggere njaluk bayar tak bener. Ndene Gunung Pertelon Wetan lho. Nyontak metu ngris 9 kilo. Ora temu yo. Ora njuk yo mengko ketemu wulan ngarep. Tanggal tengah-tengah. Oh. Last